Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacu barang tak iling-iling aku kathok to kowe nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo cocok ora guyu. Kowe apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Edan. Yo saiki ngaturi maju. Gagak putih. Iya. Gagak putih sapa? Ayo Tin, ora watu wetangane malah. Ya. Oh. Ya. Putra Pandhawa tata gati wisraya. Piye nek gereng? Nek gereng iki piye? Heh? Lek gereng piye? Ora iso. Ora iso rasa gereng kowe. Rasa gereng meneng wae. Kon meneng wae kan ngopo? Ayo kon nyembang kok kon ngopo? Kok kon meneng wae? Kowe iki nek omongan rame nakke pikir. Dene kaya ngono kok ya akeh lho penggemare. Nek omongan ra aku ki marai sengit. Iya. Sinden kon maju wangune ya dalem, Pak. Dalem, Pak Dalang. Nah, telek. Lah piye to yo? Kebacut mangkel kok dalem Pak Dalang, dalem Pak Dalang. Medun glek wonten dawuh pripun Pak Dalang ngersake napa, nembang menapa ngono penak kok. Wonten dawuh Pak Seno. Wis ora. Lah pripun kula lenggah malih? Ora, ya iki ana pamundutan kok lenggah malih. Wong ana engkon tenguk seneng ora jamak-jamak. Lah piye to dalang iki ya ngewohke apa? Dingklekmu nganti panis. Iya. Oh anake akeh jare. Sapa? Dingkleke panis anake akeh. Omong sapa ayo. Anake seprene lagi siji kok. Sing ngomong bapak-bapak kae kok. Ayo, mbok yo kek cek-cek. Aning bojone wis wegah ki ayo piye? Heeh, wegah iki piye ya? Ha iya. Bojone Masa ya? tahu sik bojomu tahu tak jakmo lho kok ora gek diadine sik nilam kuwi ya. Ampun, Pak. Oh, nyedaki bojo kula nek turu niku kaya mblumbang lho rasane. Kok kaya blumbang maksudnya? Sak amben kok kanggo kabeh. Jarene kowe iki nek ngelekar ngono kuwi ndi sing milirono, ndi sing bandel. Apa nih sing milih? Blender. Ayo apa sing blender? Kamerawan ra entuk guyu kowe. Sapa cit? Nyuting-nyuting kok melu guyu barang. Mula gambare obah kok malah hehehe. Citraksi ta. Kae Pyai Ndringo lho. Pundi niku ta? Pyai Ndringo. Mas Dodo apa? Heeh, asline Ndringo mangunan ya to. Jatimulya. Mbiyen kuwi gaweane seneng nonton, gawe kamera terus pinter nyuting terus diangkat dadi kru streaming Dalang Sena. Ya. Ora pinter nyoting. Ini pinter apa? Pinter nginjen. Oh ta? Asline sing dinceng kowe kok tinanggere. Anggere kowe ngadeg rek wis ya. Ha apa piye? Mas Dodo, kowe seneng aku apa, Mas? Modar kowe. Oh, apa? Wah, golek iki gunekke ra masuk ning. Awas ya kowe. Kowe numpak bis jual jawil karo aku kok meni ra masuk tak. Ayo. Wah, gandeng HP wae. Lah aku mlaku bareng sikile dipas-pasi ngene iki lho. Ayo wis ben apa-apa karek. Enggak usah iki meni ra masuk lambene Ning iki. ijik enom lho iki. Iki ya aja dijak omong suwe-suwe. Lah napa? Kayak nek jak omong suwe-suwe nek jak omong sithik ngono. Piye to kabare? Sae, Pak. Kowe mau saka ngendi? Saking omah, Pak. Engko nek tok jak omong terus ana kowe kok numpak apa to? Lah kula. Kula niku Citraksi, mulo tak jenenge Citraksi. Bagus kok gagap. Nah. Lah mau nang angkringan mulane kok Mau tak ndek ning ngendi Surabaya kae jagongan raku ning arep. Kowe engko saka samping mau saka ngarep to. Kula saka samping, Pak. Nyambut gawe apa? So. Aku muni syuting nggih niku, Pak.
Kene gagap dekno gaya. Ra masuk gundulmu kuwi. Apa ora we? Aku kok wani ro tatin. Tatine wong tuane we minggat kok. Kok disuarani karo anake. Ya. Ayo, Tin. Ki ana sing nyuwun saka Mas Sugiono Polda Metro. Oh nggih. Sing kae rambuté kaya musang kae lho. Biasane cok nyawer lho. Biasane cok nyawer. Iki pas ora. Oh, pas ora. Iki ming ngaturke suwe banget ora mresani streaming. Juga kepanggih malih Pak Dalang. Ya. Ning ngarani aku Pak Senuk. Wo. Pak apa? Senuk. Senuk ki apa? Seno Nugroho, Senuk iki disingkat. Sugeng pegaran dateng Tirong kula nylimak saking iki asline Kyai Ndringo. Ning nyambut gawene kantil ndasmu lho. Ngapa? Ngrasani apa kaya? Ana jenenge sapa? Senuk. Senuk, Pak. Saya apa? Wis rasa cerewet. Saking iki Kyai Trelong ning nyambut gawe ning Polda Metro Jaya. Ya, Mas Sugiono kae anggere dhewe ning Jakarta ra mesti nyenuk ning pinggir sinden rambutnya disemir. Ning ya nyambut gawe dadi polisi dadi. Ya. Iki sing ngurus bayaranku ning Depok wingi seprene ya urung clear. Ya. Wis nganti gimana, Pak? Saya harus menggunakan cara apa? Pun Pak, kula pun ikhlas mboten napa-napa. Ijole luwih akeh. Ya. Yo nyatane yo del rezeki wis. Iya. Teko. Del ndi? Maksude tanggapan ning aku kuwi akeh. Wong sesuk aku nek mayang ki ya kowe takjak kok cerewet ki ngopo. Lah ya urung dikeki kabar le del mau iki ono kabare. Akhir bulan ki jadwal metu, akhir bulan jadwal metu ngono. Le metu nek pendak akhir. Saking senenge we ana sing mau bengi ngejope tanggal 17 Januari 2021 mudhar ora ayo. Warung tanggalane we rung duwe ya. Lah iya 20 urung ditandangi kok 2021. Mbok gawe, Pak. Ini ya tetep tak tampani wong aku ki. Soale didepi DP iki aku semrepet mripat. Sesuk mawon. Lah niki DP-ne kuno lho. Oh nggih, aku langsung tak cukup. Mata duitan ya? Matamu. Lah ora duit langsung seneng ngono. Ah nek di DP apa ora gelem? Ya ora apa-apa, Mak. Ya tinggo. Kaya pol-pole lali. Le muni kanca-kanca iki sambatan ngono padahal wis dijaluk sik. Cok, iki nengone kancane kancaku. Ayo saking dene do dapusi ya gelem kok mbok ya genahke sok. So nek aku muni iki ngene kancaku ngono kuwi nemoni sing domah niki panjenengan rencange Pak Dalang. Ngono, wiyaga kuwi salah siji. Iya. Ayo, kayak dibawani lali janjine. Oh, lali janjine? Mas Sugiono Polda Metro Jaya. Oh nggih. Bawani. Nggih. Rasa manut suarane penonton. Aku arep muni kok ndak dalange nesu aja kae lagi nganu. Lagi bar angkrem. Ngeremi cengelmu. Bar angkrem akeh gureme gatelen iki. Kowe mesti weruh lek kukur-kukur iki sapa ya? Mbok pira-pira nek juragane gatel iki dikukurke. Ya megah nek ngukur pas kono e. Lah kon ngendi? Kene teneh kowe kurang ajar. Nek tok piting ndasku. Tak bukake ketek kene ngono. Sidora. Dina Minggu ya. Dina Minggu kang tak anti Sesuk nek prai anake jak ning Pinus Pengger kuwi. Ya, maru Mbak Tatin kuwi ya. Lho Mas Sugiono. Lho. Ah, sing nyawer iki. Engko sikik to tak wacane sik kok. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Kok meng matur nuwun, adoh kono adoh kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek Adi Ndono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki.
Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho nek cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nak. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing cekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya. Aku bar tok cekoki kae mutah iki. Lah napa? Aku mung nganggo kacung barang tak iling-iling aku kathok to kowe nyekoki. Lah kacune reget kabeh anane kathok Rasane kok langur-langur. Ayo totok ora guyu. Pengen apa? Pengen dicekoki kowe? Cekoki sing karo dikumbah pisan. Eta. Aku sengit ana wong lanang lamis iki sengit aku. Ya ora. Jotakan dosa kowe. Iki penggemarmu lho. Oh, enggak masuk lho. Masuk. Aku ora ngerti nek nang bis kae nek perjalanan ado iki gayane maju. Lah nek nggon sopir bali mundur nggo HP, kowe turuke di klik. Bali mundur. Terus di medun ngopi ae duduke aku. Bapak, fotone Tatin. Tatin po Lopes iki aku. Mosok ora iso bedake lanang karo wedok. Mbok kok kaya ndase Lopes lho. Kok nggon foto kok kaya sirahe Lopes. Kenah Lopes wae gundul kok iso. Lah iya. Lah aku yo mrene lho, Tatin kok gundul to iki ngono. Lah dodo iki kok. Lopes kok kembar siam kan. Lho. Lopes kembar apa? Wis gak nuwara. Pes. Ayo Mas Getar ketintingane ayo, tekan ngendi? Aduh. Ngapa? Iki Pak Giono ya meksa kedudul atine. Kenapa? Den nyuwun rekening Mbak Tatin napa panjenengan nuwun sewu. Iki ngisor dhewe. Ning ora tak keki wis ben. Mbok dikeki kok tak perseni wis. Apa? Tak nei. Gah. Lah? Kowe wingi det 100 takon ngedom royine mau mbok mung tok kei selawe kok. Lintah darat banget. Ya engko nek aku ditransfer 500 jenengan 50. Ora ngarani rego ora. Lah ngapa? Yai Jakarta kok ming 500. Lah. Iki nonton lho, Deng. Anggere nonton piajike. Ya. Iki kok ana pamundutan saka pepundenku iki sing momong aku dek cilik mbiyen Lek Wandi kuwi. Pripun Mbah Wandi? Bar iki kon lagu iki kon Fragmen suminten karo Den Masih Broto Lek Wandi njaluk wondo iki wondo iki. Aja piye nek aja iku ora ngabek tiru wong tuwa. Kualat to. Halo. Ibune karo bapakne muni Fragmen nggih aku. Ya. Ya Wanda ngono ya.
Ayo, hari iki teruske yo. Ukuran sendok. Pinter kelek alasan ngandur-andur angen dekor saramban wae men gelis. Iya. Aku ya selak kepengin delok wondo. Nek ndelok iki ya bayar. Oh beres. Padake cah tipis. Ayo. Nyawer kowe karo wondo iki lho. Iya tak gawake tas. Apa men dudohe tas tok? Tokke. Tabungan. Karo buku kok. KTP. Obat kuat. Wah, kene wis ra iso. Iki obat puyer kok kuat ngono. Ya pusing ngono. Lah kene nganggo obat. Ayo. Aku wis ora percaya. Jogetan ora pas karo irama ya. Lah banter banget iki. Banterenan. Takon ngerem. Iya. Ayo persiapan. Mondo wis keringetan dilap-lep terus. Iki aku mung sak derma nampa dawuhe Lek Wandi. Lek Wandi iki mbiyen melu momong aku, melu gendong aku, sok tak ompoli barang. Mula nek dheke dawuh kok panjenengane dawuh kok aku ora ngestokke iki engko ndak gelo. Iya. Kowe minangka anak ya nyeneng-nyenengno karo wong tuamu. Iya. Nek kowe urip kok ora iso nyenengke wong tuamu ki muspra tanpa guna. Iya.